katingal sampun dumugi para penari Pradowo penari raga cahya megantara sampun siap siaga badhe manghibur sedaya para sutresna budaya wonten ing laladan dusun.
Halo. Ois. Ara. Oh. Ara. Ois. Ha. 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 Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Yelika. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mas Dwi. Heeh. Yo akeh kancane ya. Oke kancane seneng aku ngene iki. Heeh. Hawane adem kan dadi anget. Wilujeng dalu Kak Eka. Iya. Nggih. Apa ora nggo mek? Mekmu ning ndi? Dadah. Nggih.
Wilujeng dalu Bapak Ibu. Allah Ya. sehat. Nggih wilujeng dalu Bapak Ibu. Halo. Sehat? Oh nggih, mugi-mugi rezekinipun kathah nggih. Amin nggih. Ingkang budal saking mriki mengke mugi-mugi ketiban arta sak kepok mengke. Aduh. Lah, Yo cek diamini to yo yu. Wong nang kene iki niate golek seneng. Nek atine seneng kuwi to Mas, biasane yo piye? gampang lek golek rezeki. Alhamdulillah. Amin. Tak amin. Heeh, nderek mangayu bagya Mas. Anggenipun kagungan damel menika Mas Indra kalian Mbak Indri. Mas Indra kalian Mbak Indri. Nggih. Dados Sampun pasangan sah. pasangan sakinah mawaddah Mawaddah warohmah. Engko jalan tengkas yam lumah. Waduh. Yo isih kesel kok yo. Ora Mas, mau wis Mas Indra wis rencana. Piye? Kak Eka, engko bengi aku dilanjutke ra ya, ngono kuwi ya. Ya karo aku sik wae nek bojomu dong siap. Yo piye nek ro sampean ki? Kayak yo iso Nganu Mas, apa kuwi jenenge setik setik golop. anu ngono to. Pedang-pedangan. Mas, Nggih. pokoknya gayeng ya Mas nderek mangayu bagya. Alhamdulillah. Kalian jadi lan pundi menika Mas? Raga Cahyo Megan Cokro. Raga Cakra Megantara. Megantara. Alamat pundi Mas? Alamate pundi niki Mas kok ora ono? Ngandong. Pathuk. Ngandong. Ngandong Patruk Gunung Kidul ya. Kidul gunung. Heeh. Piye iki kok wis dikekke aku ki? Piye? Mau golek mic jare. Iya. Heeh. Ya enten Mas Ilham ugi Mas Dwi sugeng Aturaken pitepangan. wilujeng dalu Mas Ilham. Heeh, iki sak jane iki sak pethuk. Ning Piye? yo aku ki sapa ngono. Heeh. Lah sebelahno Mas e. Lah iki sok pethuk nek jane iki. Wis sok pedhok. Heeh. Ning kowe iki ora kenal. Ora kenal. Astagfirullah. Oh saking ngopo ae bolone kuwi no. Heeh, nek jenenge tok kowe ora kenal kok. Iya. Nek ketemu ming he. Nggih, paring menapa Mbak Bila Dina? jeneng apa? Ya. Nggih, menika wonten request Puspitanala. Saking pundi? Saking juragane iki. Oh, juragane. Hmm. Heeh. Dari Mbak Nabila. Oke, Request dikasih Puspitanala. Puspitanala. Nglangun nggih Bu. Sampean ki apa-apa wangun kok. Heeh to Mas. Heeh. Ya karang ya nek apa kuwi jenenge Mas kalung usus ya ngene iki. Alah alah alah. Ki Ya kalung kok. beda nek karo jenengan. Lah pripun? Kalung bager. Lah nek aku ki yo gawe ning ngarep kok yo. Apa Mas? Heeh. Ngeritke kowe. Maksudnya ki ngono kuwi. Ora apa. Heeh.
Yo, ya. Oh, ya. Iya, iya. Mas Indra. Wis. Oh. Oh, oh. Yo, yo.
Nalikane decaman Mas Dwi Tresnamu setya lan lugu anane mung tansah ngalebon sasakora mula aku tansah Yuk aku nawa mati ora ana lintang kang Mas Dwi Seliramu kamen tugasnya Merahatu ning sesami Nggonku muji Arya Basuki Sokapan anggon Bali Mas suwe ora ketemu ki ya jebul titi larasku ya mlingse ya Mas. biar mlengse nih. Apa meneh ketemu karo Wong ora- seniman-seniman sik bagus-bagus sik nang mburi kae. Wong ora mlengse dimlengseki kok. Lah ya aku kan seneng sik rada mlingse Mas. Larase. Oh, Gak aku nek. Wis entek iki. petengan dedet rasane bareng Yuk, yuk. Niki wau lagu kena goda ya Mas. Jan. Piye? Cara dene Mbak Indri kuwi mbiyen ya kena goda karo Mas Indra kuwi. Lah iya. Jebul ning aplikasi Mas. Aplikasi apa? Nek jarene Mas Indra mau ning aplikasi ijo. Alah. Banaya lho, banaya. WA. Oh, WA. WA Mas Dwi. WA. Nek wis jodoh ki ya ngene iki. Heeh. Lah aku mbiyen ki to Mas. Wis tau karo sik endi ya Mas? Karo sik Sik kendang endi? kuwi Mas. Milio. Tau karo cecetan terus sik kendang ngono ki to Mas. Heeh. Aku diblokir kok. Kayak dipiake. Lah mergane lah padha Kak Rasida wae. Lah ngono. Wis ngerti jeronane kok ya. Ya ora apa-apa Mas. Lah piye? Arep aku kaya ngene iki ya nek wong mabuk-mabuke do seneng kok. Lah ya nek pas mendem le seneng ki. Nggih mboten apa, Bu? Nggih ta, Bu? Jenengan remen mboten kalian kula? Boten. Mboten. Cak gelut wae. 1001 Mas. Jreng tindingane sepira Mas? Alah. Kaya sok gendring-gendring kok. Komeng sle. Weh, aku ki mbiyen ya tau dadi sinden larang ya Mas. Larangan apa? Agama. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa mandut kok aku rung cahir yen nganti ana 1001 sing wani
ora metu. Ora metu suarane to. Suwarganing donya ana sugune wong tuwa. Megar. Okonge. Wong kang tulus suci gedhe. Weh, sabar. Kok teko nggen gedhe kok. Mas, Piye. Jebul saking ngefane ro aku, Mas. Heeh. Penonton brutal, Mas. Lah iya. Kayak Pengen nganti ngantem kalangane wis dimbrolke lho, Mas. Lah ya pengen ngantemi kowe kok ya. Goceki aku, Mas. Aku pengen gelut karo kae, Mas. Argo cek ana ya berat kok kowe. Oh iya. Entekke. Wong kang luhur suci. Gede apa, Bu? Tulus kok luhur barang. Wong kang tulus suci. Bareng-bareng ya, Bu. Gede. Gede apa Wong nih? kang tulus suci. I love you kalian. Wis Semoga kalian mendapatkan uang miliaran. pikire ki Niken Salindri ngono apa piye to? Udune Ken. Terus apa? Nganu, Silpi Kumala. Aduh. Ya, Mas. Niken kawin. Pengrawit teh. Nah biasane yo merantasi. Buat Mandut yang di sana sekeluarga, semoga banyak rezeki, balik modal. Apa wis modal iki. Aduh romo ibu ngapuraken aku yen ono salah lan luput Mas Dwi asik goyang ke. tak rumangsani aku nduweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. No wengi lalali tansah netunggo. Mamaku. Jimat kang kuwasa. Anak wani mereng wong tuwa yen nganti ana siwo siji sing wani. Suwargane donya ana sugune wong tuwa. Wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Raga Cakra Megantara kerja bareng monyet yo iya
Wah.